Assalamualaikum Lur. Ketemu mana yo neng channele Mas Kojo. Neng kesempatan iki yo, aku ono cerita iki sewaktu aku dinas dhisik neng Manado ya, neng Novotel Manado. Iki dolan-dolan neng daerah Tomohon ya, dataran tinggi neng pucuk gunung Manado. Nah iki delok sih pasar ekstrim yo, sing jarene kuwi iwak kuwi sing ora lazim ya. Kaya iwak iku iwak kucing, iwak ulo. Nah, iwak tikus. Tikus alas tapi ya, bukan tikus got ya. Nah, seperti apa? Langsung ya disemak bareng-bareng. Nah, iki ana sing dodol ndas babi ya. Nah, iki kebetulan aku pas waktune pas yo, pas pas rame. Nah, aku dikoncone jenenge Pak Remon Wisen yo. Wah, teko Makassar. Kanca plek ngono. Nah, iki mlaku-mlaku. Neng daerah kene kaya wong itu ya, kaya ning luar negeri ya. Wong-wonge kaya bule-bule. Tadi setelah diteliti ku emang yo keturunan bule yo. Ono sing bule Portugis, Belanda, ono sing Jepang. Lah iki ono iwak tikus yo, tikus alas yo. Iku ciri-cirine buntute rupane putih yo. Nah, iki lene daerah kene dimaem nih. Wah, piye rasane yo? Wah, aku dhewe ora tau ngrasane ngono. Nah, iki tikusi dibakar lur, iki lur. Nah, tikusi disunduki yo. Wah, iki lene Jawa kono ora ono ngene iki. Nah, iki. Iwak babi yo, lho aku gak sih kita gede. Lagi kita babi gede ini sak koyo anakan sapi. Kontak yo. Nah, iki yo. Iki jenenge iwak, lan Jawa jenenge iwak apa jenenge? Kelawar ya. Nah, iki si ono siunge. Dicokot. Nah, iki lur. Ekstrim lur, iki iwak ulo lur. Jadi ulo apa ya? Ulo gede. Jadi neng kene iku ulo iki diburu uang. Ngeri ya. Ulo sak gede neng ngono lah. Nyaplok uang ya apa iki? Tapi neng kene di iki ulone wedi. Ngeri. Lah, iki jenenge iwak kirik ya. Iwak anjing, iwak kirik. Lah iki kirik kok ireng ya. Nah, iku ceritane iku di iku ya. Di slomot geni ya. Dadi ulah iki. Di slomot dadi iwak iku ben mateng apa ya? Ngilangi wulune di slomot karo geni. Ya gitu lho. Iwak ulone di bacok-bacok. Rasane koyo opo iki ya? Opo koyo iwak pitik ya? Lah iku macam-macam ya.
Pirang kilo, Lur? Nah, iki ulo piton, Lur, iki, Lur. Lah ning kene di didol iki, di maem iki. Wah, wah, wah. Jos gandos, rewu-rewu. Nah, iki. Nah, iki iwak kelawar. Kulone delon lur gembandul lur gembandul Pak Raymond kancaku sampe wedi lagi we kulone mangkat yo sakmene koyo nemune ndi ngono wong yo wele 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 iku lek wong biasa yo wedi to karo kula. Lah iki wak kiri yo. Iki wak kiri lah wis di apa lek ngarane? Wis di slomot geni. Tinggal makan. Lur, iki kucing lur iki lur. Nah, iki ekstrim iki lur. Iki kucing. Nah, kok kucinge di iku lur. Digedhek ndase ngono terus dipateni lur. Waduh. Dosa lur iki lur. Wedi aku lur. Wah, wah, wah. Lagi jadi di selamat geni yo, kayak tikus. Kurang tau rasanya sih rasanya kayak ngopo. Nah, ini apa sih digoncengi lor? Ini babi lor, ini lor. Babi ini sak gede, gue. Kayak anak antok bu. Iki lho, iki adegan ekstrim lho, iki lho. Iki anakan kiri lho. Anakan guguk iki di gedik dasi. Terus di slom lho. Aduh, sakit lho ya. Bisa ya. Ya wis lho, duranku tak akhiri sampai semini yo. Mbok menawi videonya berkenan, ojo lali yo di subscribe dan like yo. Tak tunggu neng enggo-enggoan embong Malang Surabaya. Matur suwun.